Saudara-saudara yang berbahagia, bersama Ludruk Kartikaja dari Jombang, pimpinan Bapak S. Kartorjo. Pada siaran ini mengambil sebuah cerita cuplikan sejarah Kota Kabuh yang kami beri judul Joko Kambing. Adapun isi cerita Joko Kambing langsung disutradarai oleh rekan kami W. Wijaya bersama M. Gito. Nah, para pendengar yang beriman, sebelum Anda menikmati di dalam cerita sejarah Kabuh yang kami beri judul Joko Kambing, perlu kami persembahkan di dalam acara kami yang pertama berupa tari remo, yang mana nantinya akan dipersembahkan oleh rekan kami S. Sipon dengan memakai gaya dan bentuk wanita. Nah, para pendengar yang beriman, marilah kita ikuti bersama.
Mar, wah layak tak dolekno omahe sampe esuk sore gak tumon nak nduk kene. Kapan kono ngomahku? Lho. Lah wingi aku lak rono. Jam piro? Jam 09.00 esuk. Oh, durung mateng. Nek njaluk mangan aja jam 09.00, jam 11, jam 12 bojoku wis mateng. Rumangsamu yang ngemis ngono ta. Wah, Kon rono iki lho lha apa? Ya nakon-nakon lah, kon gak tuman lho. Pirang-pirang wulan nang ndi ae. Oh, 3 wulan gak medhokno aku ta. Iya. Aku lak mari teko nggone Jakarta. Tekan ndi? Jakarta. Oh, 3 wulan nang Jakarta. Iya. Lah, perkara apa kon sampe kena 3 wulan iki? Duh, lah ngitaki anakmu kaya apa? Lah apa anakku kon ditaki? Rumangsamu aku nang Jakarta 3 wulan kena perkara ngono ta ya apa? Lah kon nang Jakarta 3 wulan lho apa? Lho, mengikuti kongres rek. Apa? Kongres. Kongres. Iya. Apa kongres iku? Lho gak ngerti takon kongres iku. Apa kongres iku? Kongres iku nek cara nggonmu, kaya rapat, iku kongres. Alah kumpulan ta. Oh, kumpulan itu kan bagi you. Tapi bagi ye. Aduh. Wah omong-omong cuk lincip kok iyu ada iye. Gak lincip jo. Apa kongres iku? Kongres iku ya. Heeh. Sing diarani kongres iku rapat. Heeh. Lah bener ta? Iya. Lah aku kongres iku kongres IJO. Waduh.
Wah, cik, subuh ngirek omong ngirek tambah suwe tambah gak karu-karuan omongmu. Lho, zaman saiki gak direwangi sombong. Ya sombing. Lah, kaya kongres iku sing dibahas iku apa? Tegese IGO ya. IG iku International Glever Association. Waduh, maju temen. Oh ya macung. Ya percaya ya Wan, tapi ya tak arani percaya, tapi kenyataane kon kongres sak ngono suwene, apa maneh nang daerah ibu kota. Nek gurung ono nyatane aku gak percaya. Koni lho tak kon ngomong iku tok gak iso. Sing ngomong sih Ya, International Glever Association. Yalah, ngomong ngene gak iso sih mar. Internasional lemper dicampur tetel. Iki apa pengalamanmu terbatas iki apa? Ya, Mangkane ta sekali tempo wong iku geleko mangan sing bergizi. Waduh. Dadi nek digawe ngomong iku cikne tepat. Mangkane. Lah sing dibahas iku apa dene? Kongres ya. Nduk kono iku membentuk manajer kuburan. Loh. Kusik. Manajer kuburan apa manajer iki? Kaget. Malu manjane kon pikiranmu terbatas. Waduh. Lho ngene iki lho katik ngomong-ngomong barek wong ekonomi lemah ya kaya kene. Waduh lho ni sing ekonomine maju. Sing diarani manajer kuburan iku sing tunggu kuburan iku. Yalah. Sing nduk kuburan iku. Iya. Iku duduk manajer Mar. Lah apa? Juru kunci. Kok glane ngomong ngene cipe? Ya apa? Juru kunci. Juru kunci itu kan bagi you. Tapi bagi ye. Waduh. Bolak-balik iya tok ae kon niku. Sebab ini loh dalam isi kongres, apa sebabnya kok dibentuk manajer kuburan? Ya. Ini kan dibahas. Zaman kan sedang maju. Iya. Ya toh? Dadi gak terbatas omah tok ditingkat, gak bis tok ditingkat. Sebentar kemudian kuburan iki akan ditingkat. Kaget kan? Omongmu iki lho tambah suwe tambah kaya wong sarap ngono. Lah nek kuburan iki ditingkat, ya. Lah aku besok nek mati, aja sampe delen dhuwur. Lah apa? Mediding. Wah, omongmu tambah suwe tambah gak karu-karuan. Yo gak ono carane aku kuburan ditingkat nduk endi. Lah iki apa pikiranmu terbatas? Apa sebabnya? Sebentar kemudian kuburan ini kok ditingkat. Mengingat kepadatan penduduk. Soalnya penduduk ini makin lama makin banyak. Makin lama pertumbuhan makin bertambah. Lah bumi kita makin lama makin sempit. Loh. Apa ta bumi kita makin lama makin sempit iku bumine tambah mengkeret ta? Apa tambah cupet? Wah omongmu. Lah kon tumon bumi ku mengkeret iku. Lah maksudnya ku ya apa kon ngomong? Lah iki apa pikiranmu terbatas ya apa? Iya. Anane aku ngomong isane bumi tambah suwe tambah sempit. Bukannya dunia ini berkerut gak? Kok bumi mingkup gak? Iya. Saking banyaknya penghuni. Ya, saiki satu contoh kaya cek zamane tahun 55. Iya. Pak Karto itu lho. Apa? Tanah pekarangane ombo. Iya anjene. Di samping oma terus kanan kiri omah kena ditanduri kena ditanduri Polwijo, kena tanduri Gedang, Kaspe, lan liyane. Iya. Lho bareng tambah suwe, anake Pak Karto iki tambah akeh. Asale kena ditanduri Gedang lan liyane, bareng anak Pak Karto iso mau masa iki ditanduri omah. Lah untuk itu saya bilang bahwa dunia ini makin lama makin sempit. Apa mana iki besok? Apa? Nek wis masa wong iki penduduk tambah suwe tambah akeh, terus akeh sing mati. Lah nek kakehan sing mati, terus kuburan iki gak diatur, apa kon besok nek mati ku kate dikubur barek ngadeg. Apa takon iki nek mati kate digledakno nang embong? Apa takon iki nek mati kate dikurepno? Wah, omonganmu ya gak ono carane. Ya sak masya-masya iku bumine iki supek ya gak ono mati sampe digledak-gledakno omonganmu. Di samping itu juga ada pembahasan lagi. Omongnya sawangane cilik-cilik kon niku. Iya. Iki sebentar kemudian. Tiap-tiap kuburan mesti dipasang AC. Apa AC iku? Kaget. Apa AC sih jajal? AC ku sing digawe apik angin iki lho, ya apa isane isis. Yalah, wong arane kipas angin AC mar kon niku. Kipas anginku kan bagi you. Tapi
Omonganmu bolak-balik yo ya. Lho perlu apa dipasang AC? Hmm. Supaya wong mati ku cek nek kerasan. Lho. Ora mari ya wong mati ku masih sadurunge nek kon iku wong mati tetep kerasan maro omonganmu. Kan ono kalane wong mati ku sing gak kerasan. Akhire arwane gentayangan. Akhire dadi memedi. Nek kanggo kathah Kalimantan kuntilanak. Oh. Ngerti kan? Iya. Mangkane ta sing gelek mangan panganan sing mengandung gizi. Bolak-balik gizi tok kon niku laru mangsamu. Perlune utekmu cekne encer, omonganmu cekne tegas. Ngerti kan? Ngene lho, Jo. Kon iki tak kandhani. Saiki apa sebabe kuburan iku kok dijogo? Nah, sebabnya apa sih jajalan? Aja sampe ana maling. Lho. Kosek. Gak ngono masih kuburan iki upamane ana maling. Apa kuburan iku kate nyolong mayit ngono ah? Iya, apa kate kuburan iku nyolong maesan? Wah omonganmu ya tambah blakak malam iku wis. Lho, pikiranmu lak terbatas. Sanggitamu mosok ana wong maling nang kuburan kate nyolong mayit mosok ana ngono ta? Ya gak ono carane apa tuman kok, ya gak tuman. Itu kan bagimu. Tapi kon dengar, di luar negeri. Ini tiap tipe kuburan pasti diadakan perjagaan. Saiki satu misal seperti koyo no Brunei. Sebab apa kok dijogo? Di situ wong mati iku kebanyakan barang-barang sing berharga iki dimelokno mendem, dikatutno mendem. Anane dijogo aja sampe barang sing berharga iku mang dicolong barek wong. Ngono lho, ngerti kon? Oh, dadi donya bondo iku umume mong kono, katut dipendem. Iya, sebab nurut adat keyakinane wong kono. Ngono lho, Jo. Oh, iya. Apa perlu donya bondo tok iku sing kuwatir dicolong maling? Mangi, saiki nanggone masih nanggone Indonesia kuburan harus diadakan penjagaan. Perune apa? Kon ngerti sih? Iya. Takono ta nek garo aja ya iya, Jo. Mangkane ta sing mangano panganan sing mengandung gizi. Aduh. Kok kelihatan omong kuwi tambah sombong kon iku lho. Lho ngene lho. Ya, Pak. Sebab sing payu gak terbatas bareng barang sing berharga tok. Lho kate apa? Saiki kon laro rambut lak payu. Iya pada umumnya payu anyene. Lah apa sebabnya kuburan kok dijogo? Sing dikuatiri mbok menawa sing mati ku wedok katik rambute dawa. Sing dikuatiri mbok menawa rambute dicolong maling, ngerti kon? Apa ya tumon maling iku nduduk kuburan terus sing maling apa iki sing dimaling iku rambute dawa, maling terus ngerok rambutmu tumon takon. Lah mangkane barang sing gak tumon sing dihaga iki akan mengecewakan. Kudu kita jaga luwih dhisik. Mangkane aku pesen barek kon. Apa? Bojomu nek kate mati kurang sak minggu gondolono dhisik. Ngawur ae kon. Bojoku kate mati. Rambutnya tak gunduli. Iya nek terus mati. Lho nek kaget urung mati, ya apa? Ya kon tumon wong mati atret iku. Omonganmu niku. Lah di samping iku terus kon ndelok situasi daerah kono iki ya apa? Lho gak terbatas kok daerah kono tok. Ya, sampai ke luar negeri, melihat situasi luar negeri, bagaimana perkembangannya. Mbok, kok niku temen ta omongmu iku. Lah iya, sekarang kan negara persatuan dan kesatuan. Iya. Dari luar negeri, apa yang kiranya penghasilan itu bisa kita tingkatkan di negeri kita bawa pengalamannya. Aku ndok kono ndelok pertanian, Jo. Lho, pertanian? Waduh, dalam bidang pertanian. Sik kita takoni. Terus perkembangan pertanian luar negeri karo dalam negeri to nggone awak dhewe iki ya apa? Lho, kono ku maju, pertaniane maju. Majune. Kon terus kon tau ro krai. Lho, ketemu niku. Ya ro maro aja wong kene gak ro krai. Nek nggonamu sak piro gedene krai? Umum, krai ku gedene ya sak lengen, paling gede sak kentol. Umum wis. Ku paling gede. Iya. Oh, siji mbare sing tak delok pertanian iku. Lho. Lah siji nih. Saking apike nek garap sawah. Ya saking penghimatane. Krai iku lho gedene sak kentongan, Cuk. Lho kono iku krai iku sampe gedene sak kentongan. Iya. Nek ngono ya gak gumun, Mar. Ya adapun Indonesia iki ya gak ketinggalan. Ya iya juga maju. Iya juga maju. Produksi kita. Coba nek kon kurang percaya. Layah biyen iku paling jembar lah sak pira. Tapi saiki wong gawe layah iku jembari sak alun-alun repasamu. Layah sak alun-alun ku digawe apa? Lah gawe rujak krai sing sak kentongan ku apa? Ngomongmu. Ijo gak ngomong barek kon, Jo, ono perlune jare. Gak ngono perlu nanti kon. Gak krungu tak kon? Ya apa? Aku saiki lek bisnis.
Lho. Apa bisnis iku? Kon iki kok tambah gendeng anu Mar kon iki Mar. Ha iki apa? Pikiranmu terbatas. Mangkane ta, kon iku sing sering mangan panganan Gizi. Wah, kon iku bolak-balik gizi tok ae. urusan bisnis iku dagang nek kon gak ngerti. Yalah, ngatasi bakulan iki kan bisnis. Iya, iki termasuk bisnis kecil-kecilan lho. Wah, ya bakulan ngono ae. Lah, wong ngatasi gawananmu ya buntelan taplak nek ngomong bisnis ya lho iku bungkus apa kan iku? Duh, bungkus apa deloken sembarang ana iku. Apa? Yo ana bakal celana, yo bakal klambi, Yalah. sewek, Ngrombeng iku gak bisnis rek kon iku. yo gelungan. Lah kon bakulan gelungan iki. Dadi kon dol sapa kon iku tambah nemen. Iki goblok saiki gelung-gelungan payu, Cuk. Wadah tapi yo bacot iku. Ya aja guyu-guyu lho. Aku wis gak ana waktune lho ngomong barek kono kok. Kusik. Lah iku rupane kono jarike barang iki. Ngono jari ono. Lah iki beneran aku ya kate nang ngene pasar iki. Tuku apa? Nukono jari bojoku ya apa? Jari nukono bojomu ta Geventaris? Mentare sapa? Kang bojoku ada anu ngawur ae. Nek gawe bojomu tuku nek Geventaris aja kok kadang-kadang kon buon-buon kan gak buat. Sik ndelok sing abang iki. Ono. Ya iku deloken sing abang. Sik jajal. Iku. Ngapi ngene jane. Ya apik gak apik ya apa aja. Lah iki pamane aku dhewe sing duwe ya apa? Iya, gak karepmu. Ya ndelok sih barangnya sih, keren sih. Nya. Apik ngene arek. Pirang udeng iki? Ya umume jari pirang udeng lho, Cok. Paling ya rong udeng setengah. Kate kon tuku tak ngomong tok kan iki. Lah gak tuku lapak aku ndelok marah ta anu. Wis tuku nek kudu. Lah iki sing iki abang iki pira iki umume? Nek ora dodol. 3000. 3.000. Heeh. Mosok karo aku 3.000 ah. Ya dhewe hargane. Gak. Nah, 3.000 kanggo wong liya kae kok ngono 3.000 marah ta anu. Ya diregani sing pantes ngono lho. Ya sejo kate kok batheni kula aku 3000 jolono kendaraane tok Pira? 2 juta. Atuh. Masa 2 juta jare situk sangune 2 juta kanggo kendaraan. Wis ah. Wis kok gowo temen ta? Wis tuku 3000. Wis tuku 3000. Wis tuku tak gak? Situk apa sih? Ya tuku 3000. Ya kan. Tapi yo delok-delok wong kaya ngene arene yo ngenyang ah jenenge wong dagang kula yo pajak menyang. Sedikit kok nyang aja. Kok dinyang apa wong duit menang milih hari ini. Tanyang ya. 150 ya apa iki? Ojo guyon takon ku nyang Lombok ta? Banyol ae rek. Guyon lho apa nganyang nang oleh gak oleh ya wis adakno. 2000 tukun belum tak gak. Wis saiki padha gawe 1.500 tak dadi. 1.500. 1.500. Iya. Wis 2000 pas. 1.500. Ya wis. Gelem ah? Iya. Ya. Nah oleh 1.500 aku jaluk siji lho ya. Lho ya iya. Nah saiki ngene Mar, ya jenenge wong jual beli. Nek Gumar karo TJ ya termasuk